Boyong sampeyan nimbali anakmu aku. Ayo nduk, tak dereke unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana ing gedhong kerja RT 2 RW 5 Kali Wuluh Kebak Kramat, nduk. Nggih. Alhamdulillah ya, Yung. Iki nuhoni dawuh timbalane panjenenganing bapak surat nolan ibu Ismiyati nggone kagungan kersa mantu mantu sing diiman-iman kabeh metu iya mantene sapa Mbak Andika Ayu Ratnasari kang wis kajatuh krama dening Raka Mas Ardi Setya Nugroho kuwi putra Bapak Mulyono lan Ibu Suwarni saka Jatirejo Jumapala Karanganyar. Oh iya, alhamdulillah Yung. Dene awake dhewe nampa pakurmatan sing tanpa pepindhan dene panjenenganing bapak Suratno kepareng nimbali awake dhewe sak kanca. Tur dasare Pak Ratno umpama kagungan kersa mantu kok gelar wayang kuwi upil no, Nduk. Apa nganti ngentekke daging sekilo? Nggih. Apa nganti ngentekke brambang goreng sak truk ya ora. Mung wahing ngono wis kelakon wayangan kok, Ger. Iya.
panjenenganing Bapak Suratno ketok banget tanggung jawab oleh dadi piyai sepuh. Nggih. Lan uga Pak Ratno piyai sing budaya dasare piyai ini ora seneng umuk. Panjenengan iki piyai sing sukses. Sukses dadi kepala keluarga, sukses rawung ana beberapa agung lan uga sukses dadi wong tuwa ngger. Mula ngempek yom ketrimane Pak Suratno Yoyong. Iya. Nduk, dawuh. Gandeng iki ujupe mantu. Aku ora arep ndongake apa-apa karo mantene mung kejaba sakinah mawaddah warahmah. Ning uga aku mung arep ngaturake pepeling kanggo temanten, pepeling bab perkara apa? Ya kuwi 10 pepacuh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah. Aja nganti gampang padudon. Upamane apa? 10 sing nomor 1 aja kulino nyepeleke siji lan sijine tegese tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan. Kudu ngajeni kabecikan sing ditindakke dening pasangane aja mung disawang alane ning katono becike wae. Iya. Angka loro aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Yen pancen ana buktine ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana, paribasan kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ngira. Nggih. Ingkang angka 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa kok sampurna, kabeh kudu duwe rasa rumangsa ngrumangsani. Iya, sing nomor 4. Aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh yen ana masalah, kudu dirembuk sing kanthi terang-terangan, aja ngendhem rasa mundak salah kedaden ngono kae. Sing kaping 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya ya, yen ora ya ora, kudu jujur loro-lorone ora demen apus-apus. Sing nomor 6 aja gampang muring, tegese semu bareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembuk dirembuk, ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar. Nggih. Sing nomor 7 aja lelamisan, tegese kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus. Aja nganti malah nuwuhake masalah anyar. Sing kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Tegese wong omah-omah ngono mundak dina kudu mbudi daya, mundak dewasa pikirane, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu sangsaya dewasa, aja malah mundak dina mundak bocah iki aja. Iya. Sing kaping 9 aja nyepeleke perkara masalah gedhe utawa cilik. Kabeh kudu entuk kawigaten, aja nyepeleke perkara cilik. Sebab yen ora enggal dirampungi masalah cilik mau, kepara malah dadi gedhe. Nggih. Ing kaping 10, aja ana campur tangan saka wong liya. Tegese wong omah-omah ibarate kaya sawijining negara, abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca utawa wong liya ora kena nyampuri perkara urusane rumah tanggane wong liya kuwi mau. Iya yung haah, muga-muga kuwi dadi gundelan oleh Mbak Ayu karo Mas Ardi nitih palo baitane keberayan ya Mak. Iya nduk, haah. Iki pancen wis digonto dene penjenengane Bapak Suratno kok ngger. Oh ngono, iya. Oleh kagungan kersa ramu bengi iki wae, wingi bengi midodareni hiburane ya kuwi kerawitan rasa tresna. Weh. Rasa tresna, iya. Terus esok mau akad nikah. Heeh, akad nikah esok mau awan banjur ditindakake resepsi manut budaya sing wis lumadi ana kene. Hiburane ya kerawitan rasa tresna ewondene bengine awake dhewe sing kadawan nderek ngregengke swasana. Iya, ketua panitiane Pak RW Wagimin pancen hebat tenan. Oleh merenah-merenahke. Wah, tenan kok, Nduk. Iki daleme disulap dadi gedung pertemuan. Iya. Kerawitan wis dibagi loro etan kali karo kulon kali. Nggih. Nek sing kene ya ta iki melu awake dhewe. Nggih. Iya. Nek sing kono engko hitungane gen karo sing ngegong nggih. Mergo wis pilah. Heeh. Ya aja kok malah ngedeg-degi. Lah wong pancen anu kok.
Pak Suratno kuwi Kiai Semar Badranaya kagungan kersa iki sapa-sapa kabeh nyengkuyung kok, Nduk. Ngono kuwi kabeh wae serawung kok, Yung. Lah ya kuwi serawunge Pak Ratno ora mbedak-bedakke kabeh diserawungi padha. Mula bareng kagungan kersa sing ndongake ya piyai semene akehe. Nggih. Banyu mili tamune kabeh padha ndonga muga sugenge Pak Ratno sak keluarga tasamangge rahayu wilujeng niskala tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Pak Ratno kuwi ya Nduk, 2004 kuwi hijrah ning Jakarta kono kuwi nderek Kang Mbak Yune. Oh ngono, heeh. Usaha penggilingan daging. Oh iya. Alhamdulillah teken tekun ketekan sing dadi sediane Pak Ratno satemah Pak Ratno waktu dina iku wis madeg dhewe ya ta penggilingan daging mapan ana ing Tanah Abang yen ora kleru iya lan usahane bawang goreng oh kuwi nggih penggilingan daging ya dadi usahane lan ora liya usahane ya kuwi karo kos-kosan oh nggih waton kabeh kuwi halal wajib dileluri ya. Wah, tenan kok Pak Ratno iki piyai sing ubet tur dasare Bu Ismiyanti iki piyaine ya grapiak kok, Nduk. Nggih. Nek Pak Ratno iki piyaine malah meneng. Nggih. Nalika Pak Ratno iki rawuh ning gubuke awake dhewe sing ngendika iki ya malah ibu kuwi. Mbak Sangik, panjenengan menika tak suwun nggih, panjenengan kok ngasta kanca komplit. Piye, Pak? Pak Ratno ya. Ya wis manut, Bu. Pak Ratno iki piyane mung sumeh, ora kokian ngendika nek ibu iki grapiak. Nggih. Lah wong tenan saling melengkapi kok, mula mantene kan arep nyonto, ora usah nyonto sapa-sapa, nyonto karo Pak Ratno karo Ibu Ismiyanti, nyonto Pak Mulyono karo Ibu Suwarni, nggih. Wis kena kanggo gondelan Mbak Ayu karo Mas Ardi. Iya. Mula yo iki gandeng wis dicawisi gamelan komplit saka paguyuban Abdi. Oh Abdi ya. Yen bengi iki sing nabuh abdi yen awan mau rasa tresna. Oh. Rasa tresna. Heeh. Agil kok ya enek. Aku iki ndi-ndi ya enek. Ning abdi ya enek, rasa tresna ya enek, rasa madu ya enek, ning ora tanpa rasa ya enek. Nggih. Wong pancen kuwi kaose pirang-pirang kok. Nggih. Gandeng iki ujupe mantu, ayo aku tak ngaturke lagon sing jumbuh karo kahanan. Iya. Tersane biyung. Aku arep Dandang Gula Sidowasih. Dandang Gula Sidowasih. Kula suwun Ki Dalang Sarmadi Sabda Utama makili dateng Mas Ardi. Makili Mas Ardi. Heeh, paring dawuh karo Mbak Ayu. Oh ngono ya. Terus mengko sing makili Mbak Ayu, engko langgame Setya Tuhu aku nyuwun tulung karo Mbak Fahmi sing saka Ponorogo saiki wis lenggah ana papan. Ngono ae. Mula sing langgam ya tak golek sing pengalaman. Nggih. Mbak Fahmi kuwi wis krama wis kagungan putra ya gen meling karo mantene. Oh ngono. Muga-muga Mbak Fahmi ya ketumrapan karo mantene aja kesuwen oleh urip ijen. Nggih. Kuwi ya statuse DRA to, Nduk, dadi rondo ajeng ya ora. Urung ketemu karo jodhone. Iya. Muga-muga engko manu kundur saka kene ya sandung jeglu kesandung sapa sing dadi jodhone. Nggih. Wong jenenge jodho iku ora kena kinaya ngapa kok. Ngono ah. Arep omahe cedhak ya ta bendina goncengan ya mangan diampiri ya ta. Wong saben sore anu liwat ngarep omahe kuwi ora dadi ya akeh. Ngono ah, akeh tunggale ben sore diampiri ning kos-kosan ya ta. Nganti direwangi liwat kuburan barang iki wis wong tresno iki marake kendel maune weruh demit iki mung krungu critane ngono iki kiri-kirik bareng tresno moko sing ditresnani omahe cedhak kuburan ya meso disanggong kok lho ngono piye ta kandhani kok nggih terus sing doh kono doh kene ndelalah dadi jodhone petuk ya ora kurang jalaran oh ngono ah. Mula ya muga-muga Mbak Fahmi kuat randane ora kuat godane. Nggih. Muga-muga ketemu jodhone ana kene. Sapa ngerti entuk pambyawara kene ya luwung ta wong ku ya. MC MC kene ya akeh sing isih ijeng. Nggih. Heeh. Mula ya men dibawani karo Ki Sarmadi Sabda Utama. Pak Sarmadi kuwi dinese dadi guru.
guru ana SMKI Surakarta Adiningrat utawa SMK 8. Nggih. Kuwi jurusan pedalangan. Mula bapak ibu sing kepengin putrane dadi dalang iso disuwitake karo Ki Sarmadi ana SMKI. Oh ngono haa. Wilayah. Monggo Pak Sarmadi, kaya ngapa suarane? Iki dasare wis diantu-antu karo piyai kene. Oh ngono haa. Nggih. Monggo Pak Sar, monggo. Pamintaku nimasida se nano atut runtut tansah ora runtungan swara nggawa rejeki lagi sak pamintaku ngono kuwi. Wis cita itu 150 lho. Nggih. Lho ana piyai nyawer pisan. Nggih. Iki kok ngersake apa ne lagune dudu iki, lagune beda. Nek lagune iki ndak digawa karo sing nembang. Ayo. Ing sarina sawengi datan kinggang sarambut lamun adoh cating tansah mulat nenoe sida hasi tubuh pindo mimi lan mintuno ayo bareng nimas hanetepi wajib Gah, yo diatur ke langgam istiyo tuhu, yo Mbak Fahmi. Monggo. Aku kang setio satu hu. Rika lan
ini Mbak Fahmi elok. Wah, Fahmi wis karanganyar seragen wis kemput deh ini. Mbak Fahmi, piye to sandung jegluk ono cokek Fahmi. Titir-titir kidul ono cokek Fahmi. Titir-titir lor ono cokek Fahmi. Kacan ono memean ilang nek kuwi dudu. Mula Mbak Fahmi nang kene iki ya cekake wis kaya ning omahe dhewe. Ngadate iki sapa-sapa dibagekke lho. Iya. Tenan kuwi tamu sapa ya apal kok. Monggo bapak menika anu monggo pinarak lenggah mriki. Wah menika Pak anu nembe rawuh lha saja ya. Lah iya. Wong pancen wong ya piyai elok. Saiki anggar trek gambare Fahmi kok. Lah iya, mau sabis kuwi lho, sabise abdi kuwi. Kabeh mung kemare Fahmi. Iya. Nek Fahmi arep lungguh, waduh rebutan sing goleki nggone. Nggih. Duwe yel-yel dhewe. Nggo nyambut Fahmi tok kuwi. Iya. Nek wong piye wong ya piyai elok. Mbak Fahmi kuwi biyen anu dudu pesinden, kuwi biyen rak penyanyi orkes Melayu to kuwi. Oh ngono, aku kuwi barak aku SMKI kok. Ya kalau barangnya Pak Sarmadi barang kuwi. Ngono ae. Mbak Fahmi kuwi biyen ra penyanyi dangdut kuwi biyen. Oh ngono wae piye nek nyanyi dangdut wae udele kaya lampu. Nek goyang iso Pak biar. Nggih. Lah iya. Ujare sinden apa Bang Jo? Ayo jenenge anu nek cara saiki ya ben viral kok ya. Nggih. Iya. Ora apa-apa nih saiki wis dadi anu wis presiden, heeh, wis katelahe presiden. Nggih, heeh. Ning ya mbuh iki soalé wis bendina iki nyanyine wis lamunan wae iku. Iku gambir saen bakare lalineh iku. Ora. Ya Mbak Fahmi, tutuke Mbak Fahmi. Ayo. Mugian to berkahe widi. Durunge bacutke aku tak cerita sedilo. Cerita perkara apa? Pak Ratno kuwi rak sing kagungan kersa ki nalika semana ki karo aku dawuhe rak tanggal 18 to, Nger. Tanggal 18. Mula Pak Ratno mbiyen paring dawuh kula badhe gelar hajat tanggal 18 April. 18 April. Ya kabeh wis ditata, kabeh wis digontok, ya ta? Sing ditimbali nyange aku karo kowe. Iya. Sak kanca saka Solo. Nggih. Pak Ratno isih kurang terima tambah bintang tamu. Iya. Pak Ratno nalika semana ngersake bintang tamune Mas Gareng saka Semarang. Iya. Bu E, nggih, Bu Ratno, heeh. Ya kepengin nambahi bintang tamu meneh. Ya kuwi Mas Yudha sak kanca. Terus ana meneh sing kepareng ngatur pasumbang ya kuwi ngregengke swasana kuwi sekabate Pak Ratno banjur nimbali Mbak Eka Suranti. Oh iya, heeh. Lah Pak Ratno nampa dawuh saka piyai sepuh yen to becike kuwi oleh gelar pargian tanggal 20. Nggih, mula banjur bengi iki dileksanake. Ning ya kuwi nduk sing jeneng awake dhewe sak kanca kuwi nyambut gawe ora mangkat ijen. Awake dhewe Mas Yudha iso sowan, Mas Gareng sing nemu alangan ora iso sowan mergo barengi ana job sing luwih dhisik. Nggih. Iki awake dhewe sowan karo Mas Yudha karo Mbak Eka Suranti. Oh, ngono ae. Ya ora dadi apa, nggih. Pak Ratno ya wis nglenggono. Wis mboten ana apa Mbak Cangik, wong pancen anu ora ana sing kleru, nggih. Pancen iki wis dawuh sing ditampa tanggal 20 kudu gelar kelir oleh kagungan kersa kuwi ya tanggal 20 kuwi. Nggih, mula bengi iki
dileksanani aku nyuwun ngapura Mas Garing ora bisa sowan mergo wis ana job sing luwih dhisik nggih upama tanggal 18 ya iso bebarengan ning gandeng ana dawuh kaya mengkono sing jenenge wong Jawa aja ninggalke jawane apa-apa kabeh kudu dipetung nggih ning ora dadi apa bakune ayo padha ngregengke swasana anut kadewasane dhewe-dhewe dasare bengi iki di live streaming sing ora iso rawuh lumantar Adi Jaya video syuting live Cah Gunung Gandul Bagong Group Channel Cah Seragen Twin Cakrawala Video weh iya iki sing live streaming cacahe ana 5 iya di streaming iki ya seneng nek ya sedih ayo iso ora apa-apa jamane saiki apa-apa ki live kok rumah saku nek ora live ki leh mayak iso bebas ke rumah saku nggih nek di live kene iki apa-apa ki kudu dipentung ha iya anut wektune utawa anut kadewasane ya iki ya diaturke para pirsawan sing mirsani ana live streaming iya iki ngaturi bintang tamune sik Mas Yudha diaturi pinarak alam-alaman karo awake dhewe dipethuk aja dipleroki aja dipleroki ayo Dalu Mas Yudha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Menyang Solo bablas nyang Pati Mas Yudha banyak rezeki. Amin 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 amin. Ngetok kayu neng tengah sawah Mas Bayu mugi tambah barokah. Amin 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 amin. Amin. Tuku telo rasane legi. Gih. Pak Ratno banyak rezeki. Amin. Amin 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 amin. Luar biasa punika. Tenan kok Mas. Wah, panjenengane Pak Ratno anggenipun kagungan kersa mantu mala krama aken ingkang putra hebat luar biasa. Lah nggih ta. Setengah M kudu entek pokoke. Waduh. Eloke mriku niku. Nggih, mulane iki salaman iki brambang tok niki isine. Mula bengi iki hidangane ya kudu eneng bawang gorenge. Bawang goreng itu suatu kebanggaan. Sebuah kebanggaan kesuksesan beliau itu berangkat dari sebuah brambang goreng. Niku hebat niku. Nggih. Wong piyayi blakter mboten kados Pak Ratno kalih Bu Esni kok. Nggih. Piyayi niku nek koncone akeh, kenalane akeh. Wah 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 luar biasa. Kula nyekseni piyambak Mas. Pripun Mas Yudha? Pak Ratno niki lho sampean ngertos daleme sing ajeng. Nggih. Kerdus, gula, teh, kopi niku tumpuk-tumpuk. Weh. Daleme sing ajeng. Sing arep nggih. Dereng daleme sing tengah. Dalem sing tengah. Gobis, wortel, sarimi, gula, teh niku tumpuk-tumpuk daleme sing tengah. Sing tengah. Dereng sampean ngertos jedinge? Napa kamar mandine? Nggih, gombal-gombal iso tumpuk-tumpuk.
sesok di laundry. Nggih dereng sempat. Urung sempat. Ha sik niki yo tamu sakmenten kathahipun kok menika hebat daharan Mas. Wes saiki mung kari kuat-kuat ngene lho Mas Yudo. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja. Leres. Nek sengsara ya sak ngisore kere. Alah saestu tapi nek dalu punika jan mulya kaya raja. Mulya tenan. Wah, daharan nok banyu milih mboten enten telase. Kalau mau kocok kerawitan ibu-ibu munggah burung nyidene wis dicepaki buah. Wah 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 gitu. Wah nggih. Jan ibu-ibu dahar apel ya toh, apel rung entek seseli gedang. Nggih. Gedang rung entek seseli semangka. Nah, iya, apel karo gedang iso bareng. Wah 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 niku nembe buah-buahan. Nggih. Dereng masalah kue, masalah roti. Wah wah, masalah ketoke kok turan lebaran. Tapi mboten wah kisinan iki wau kula. Kok kisinan? Alah kewirangan untung gak enek wong, pomo enek wong ndahne kula isine kaya ngapa? Sebabe ha teng lodong entek bunder-bunder putih ta. Nggih. Tak pangan tak kira lak kacang atom. Iya. Ha tok kapur barus. Ha mulai ya kudu dianu. Nggih kula ulu wae wong wetengku coronen kok. Kowe melu omong ta masuk 750 kok lolak-lolok. Usul-usul apa ngono lho niki pesenane saking Pak Ratno. Pak Ratno pesen pripun? Nggih, Mas Gareng Sumarbagyo Semarang mboten saged rawuh. Nggih. Mas Gareng mboten saged rawuh. Lah niki digentos Mas Gering. Iya. Mas Garong lek kuwi. Tak bagekke sik mesti. Melu ngomong to. Niki wilu sing dalu, Mas. Nggih. Ayo. Mikmu ki lho, antara mic-e kok wedi kok karo kuwi kok. Antarane mic karo cangkem kok mboten sinkron ngoten. Iya. Wilu sing dalu, Mas. Nggih, wilu sing dalu. Ha nggih, ra iki sehat ta? Amin, sehat. Mas Yudha? Nggih, nggih, Mas Bayu. Sinoman seragam. Wah, wah, seragam Sinoman hebat batik e. Mloh, lho, lho. Enggal janten. Kebayake sing kebayake sarwa biru. Batike nggih sarwa hebat. Niku saking Tunas Mekar. Sinoman? Nggih. Tunas Mekar. Tunas Mekar. Alah beda kali Sinoman gen kula. Gen kula ke jenenge Sinoman padha mlipir. Wah iya. Rung ramu gaweane sing alih dhewe. Nggih. Mas Pandha. Iki lho. Nggih, wonten dawuh. Sehat to? Nggih, sehat. Amin. Mas Yudha. Nggih, nggih Mas Bayu. Pripun Mas? Pripun Mas Bayu? Kalu niki pancen wis digontho suwe. Nggih. Nggih. Dadi awake dhewe ujube melu lek-lekan meru tirakatan. Leres. Jroning lek-lekan jroning tirakatan ora lali ndedonga jurung pengestu dumateng temanten sakloron muga anggenipun mangun samadyaning beberan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Lah ngoten. Nggih. Mas modal. Nggih, sehat, sehat kula. Aku urung tekon kok. Mbak biasanya tekok yang ngono. Lah karep mungkin ditekok piye niki saestu lho Mas. Pesenanipun Pak Ratno jelalah kok WA teng kula kula tampi. Pribon. Mas nyuwun tulung supaya anggonku duwe gawe ki aman, ora ana bencana, ora ana udan, gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika dagelan sing rupane kaya sajen. Nggih. Masa ndasu kaya takir. Ya ora ngono lah. Mbok dikenalke. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sampluk. Sayang. Maka tak sayang. Tak sayang. Niki mondol Mas. Sampeyan Mas mondol. Mondol. Mas mondol. Sampeyan dereng ngertos kasektene Mas mondol. Nek panjenengan lan kula niki napa to Mas? Mas. Yeah, Mas mondol menika salah setunggalipun traing kesumo rembesing madu tedhaing andono marih mijiling amara tapa mboten trae wong pidak pejaraan. Pripun sampeyan niku? Tegese wong luhur. Lho. Ya luhur. Jate niku lho. Pripun sampean? Waduh. Kula panjenengan kanca-kanca yoga niku napa to, Mas? Wah, Mas. Mas Mondoli bae. Traeng kesumo. Bae leluhur kuwi. Eh. Luhur. Trae wong luhur, Mas. Ya luhur. Traeng kesumo rembesing madu. Panjenengan dalang paling arep trimo Ki Bayu Aji. Nggih. Kula dagelan cuman Cak Yudo. Lah niki ngarep panjenengan ngertos napa mboten? Apa titele? RM. Wah, Edian Raden Mas. Senes Mas. Lha kuwi remukan menungso. Dadi niki lho. Ya aja ta. Tapi sivitas akademika. Oh iya. Keilmuanipun panjenengan paling S1. Wong aja didelok casinge. Lho, jangan dipandang. Niki jangan dipandang casingnya, yang penting napa sinyalnya. Sinyale. Panjenengan paling S1 SN. Nggih. Kula SPD niki Gye. Mas, mboten pamer, mboten sombong. Titelipun IR. Wah, Edian insinyur. Senes Mas, senes. Apa? Idrokok.
sales mas. Walah, sales to. Uang ki kudu bombong, uang kudu bangga. Kowe ki aja ngantek anu lho dodomu bukaan ngene lho. Sapa to sejatine mondol? Pesenan Pak Ratno mbok tengsel wangsul. Kowe anu saking tresnane. Saking tresnane rencana ndasipun badhe dituku nggo citaan pentol. Oh, bakso beranak berarti ya iki ya. Ngene bakso beranak. Kowe ki ki adoh-adoh saka Ngawi paling tidak kan kowe ki meluwa tutur sembur kanggo temanten ben piye. Ula piye kok nyembur? Kok ula kok nyembur piye? Maksudnya tegese awakmu ki meneu meluwa ndonga ngono lho. Mudin piye kok ndonga? Kowe Ngawi tekan kene. Kuwi arep menehi apa ning Pak Ratno? Karo karo mantene. Lho, kula ke Ngawi dugi mriki niki malah golek ora arep ngewehi. Bocah piye to ya, ya ya ampun. Ora lho ngene lho. Karepku ki kowe kan adoh-adoh saka Ngawi. Ya. Sowan ning daleme Pak Ratno. Ya. Karepku ki Pak Ratno ki ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Usahane ben maju ki dikapakne, disurung. Astaga. Ora njaluk dibacok to kowe ki kok iso. Lho kok piye to? Iso nomor piro? Ora bener to kuwi. Kowe ki wis tak pamerne lho ngarepe titelmu IRRM kok rembugmu tembungmu sok kaya ngono ki lho. Mantene ki lho, maksude mantene ki pene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Wis amba lho iki. Pak Ratno ki lho lungguhne. Apa iso lungguh dhewe? Wah, ya Allah, ya Gusti nyuwun. Pak Ratno kuwi dongakno. Mudin piye kok ndonga? Anu sirahe kethokne. Lho, nek raup piye? Tegese nuwun sewu nggih Mas Bayu. Kula jelasne. Heeh. Carane wong omah-omah, ki awakmu kan luwih pengalaman tinimbang mantene. Ora ketang mung sethithik, sangumu, kabisanmu, keterampilanmu, kenduwenmu kuwi tularne ning gone temanten supaya mantene dadi keluarga sing sakinah, mawaddah lan warahmah. Oh. Ngono lho, Dul. Oh, pengalamane wong omah-omah. Lah, omong sing lagek paham wong bocah angel kok niki. Ayo coba piye? Piye nek cara kowe? Nek cara omah, omah-omah supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Iki kudune mantene piye? Lah iki lho. Manten saurung dadi manten wong Jawa, adat Jawa. Heeh. Mesthi ra enek adicara bancaan utawa wilujengan. Selametan, kenduren utawa wilujengan. Lah, kuwi adat Jawa. Adat Jawa. Naluri nalar sing diuri-uri ora kena ditinggalke. Sebagai wong Jawa, bumi Jawa sing didek, tok sumber Jawa sing diombe kudu ya dileksanakne adat Jawa. Nah. Bener Mas niki. Nggih, leres. Lah kok ana sambung rapete karo wilujengan karo kenduren ki manten karepe piye? Nek gelem nyemak kuwi, gelem nyemak kuwi urip iso sakinah mawaddah warahmah. Jan mondol iki jan jalmo limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Madu. Madune ceblok ning ndundutan terus tak jimuk tak resiki gilap ngono kok. Ngopo padha kerene. Piye? Kudu iso nggone kuwi mau apa? Selametan. Selametan. Kenduren utawa wilujengan. Karepe piye jelek? Karepe. Lah, wong kendurane kok lak enten tumpenge. Ya. Tumpeng sok enek sing ngarani buceng. Ana buceng. Ha. Terus panggang. Iya. Panggang. Kulup. Kulup. Oh. Dadi sak jroning kenduren, sak jroning wilujengan kuwi ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Lah kuwi karepe piye? Lho, karepe kuwi nek gelem nyinaune kuwi iso sakinah mawaddah warahmah. Jlentrehno, coba. Sing pertama. Buceng. Buceng. Nek arek mlebu kudu sing kenceng. Lah dalah. Lah dalah iki sik. Aja mung waton jebles lho. Cangkem nek gak tau melok penataran P4 nggih ngeten niki. Omongane iso nek arep kudu kenceng karepe piye? Mlebu kudu sing kenceng iki jelasne lho kowe. Pikiranmu iki aja horor dhisik. Lho. Pikirane. Buceng nek arek mlebu kudu sing kenceng. Tegese wong nek arek omah-omah arep rabi kuwi pikirane kudu sing kenceng dhisik. Aja nganti ragu-ragu utawa miyar-miyur. Dadi tekate kudu kenceng. Kudu kenceng. Bocah iki kok iso pinter kaya ngono. Jan mletik mripate. Anu pikirane kok mripate. Ya sak matane bareng. Kuwi mau buceng. Pertama buceng, yang kedua tumpeng. Tumpeng. Nek arek metu kudu sing mempeng.
Lah iki wah wah bocah ker. Pikiran Victor, pikiran kotor layak potonganmu seksi, kakian sek kurang gizi kowe. Kamu utak me horor lo, isine nggur ek hamster ek vidias. Kowe kok apal mengalamate? Kok malah apal kowe? Omong kok iso, maksudmu ki piye tumpeng? Tumpeng nek arep metu kudu sing mempeng. Nah, mempeng piye maksudnya? Pernahe apa kuwi? Nek arep metu golek pangumpa jiwa utawa golek rezeki nyambut gawe kudu sing mempeng. Aja omong arep tengok-tengok ning omah, turu rumah lah kuwi ora entuk rezeki ngono lho. Mempeng tumpeng. Ah, nek metu kudu sing mempeng, mempeng. Tegese metu golek pangupa jiwa, golek penggawean. Nah. Wah, ya cerdas ternyata ya ne. Hebat tenan anak bocah. Terus bar tumpeng panggang, panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Lah dalah iki lho. Iki kok malah medeni to. Suwe-suwe nyolot horor suwe-suwe. Kok nek numpang dibenggangi maksudnya piye? Wong numpang dibenggangi karepmu iki lho kok maksude. Nek wis bar dadi manten iki aja mung arep numpang ning gone wong tuwa, duwe pikiran arep omah-omah dhewe. Bisa benggang, benggang omah-omah dhewe. Oh, misah karo maro tuwane. Oh, mandiri Mas karepe. Dadi aja numpang gone wong tuwa ndang bisa benggang, iso mandiri omah-omah dhewe. Nggih, kuwi mau panggang. Panggang lah ngomong-ngomong masalah mandiri, niki wae Pak Ratno pun WA kula Pak Ratno. Pripun? Niki kanggo Mas Ardi Setya Nugroho. Wah, pokoknya bejo saestu. Pripun? Bar duwe gawe gletak niki langsung omah ngarep dipasrahne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora hebat. Hebat bar duwe gawe omah ngarep pasrahne kok. Oh, wajan bejo mantune iki. Niki omah ngarep niki, terop niki. Lah niki. Maksudnya piye? Piye to iki? Kon ngiwangi mbayari lho Mas. Yo, sing lanang kuwi panas atine ndang dicelup banyu ben adem ora sida padu ora sida gegeran ora sida bentak sirah wah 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 nggih pancen ya anu sing jenenge pengalaman kuwi ora iso dipaidu leres nggih ta Mas Mondol ya mesti wis pengalaman pengalaman kuwi iso dicatet karo mantene Mas Yudha dawuh dawuh tak goleki kanca nggih siap siap Pak Kasuranti ben ngancani rene oke oke jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajane dalang len mong tansah dadi yang pinuju gegak lati SMA merati mari nanggat muka-muka bangsa tegak hatiku hati tentrem amulat metokan mari kangen mulat siro metro tajam biasa. Selamat malam Mbak Eka. Selamat malam Mbak Cange. Wah, rayo sehat to Mbak Eka. Alhamdulillah sehat sekali. Saya laris. Channelnya saya maju. Alhamdulillah. Ya pancen kudu disyukuri rezeki pira-pira kudu ditampa. Nggih, napa malih dalu menika saged sowan wonten dalemipun Pak Ratna? Nggih. Lah nggih. Omong ya omong dempermu lho. Sing salah kuwi ndeleh rai ya ning gurine kono lho kowe iki kok iso mosok rai kok ndeleh ning ratan ngono. Ya mbok menawa aku mau natap apa to iki? Wah, ngomong biasa. Mboten kerasa?
Mboten. Malah mosok sampean gak krasa to? Ora krasa. Genah natap. Lah mau kula mboten krasa napa-napa niku? Mboten kok mboten gitu. Mboten nih mboten sampean. Niki, lho, Cak Yuda to? Nggih. Ya Allah, Cak. Duwe ra ketemu, Cak. Duwe ra ketemu, Cak. Mbak Eka tak? Mbak Eka? Nggak? Iya. Mbak Eka canggih, Pripon. Mbak Eka? Mbak Eka? Mbak Eka? Mbak Eka? Seneng nih ketemu wey. Cak Yuda ya lo. Cak Yuda! Wey! Mbak Eka? Kulo seneng Cak Estu. Pengen nih sakit ketemu Cak Yuda. Kontol awas lo. Mbak Eka? Mbak Eka? Kayaknya lo yup. Arep jak nek ndi? Arep nek ndi kene lho yup. Arep koyo Yuda mang lho ngene. Ya kowe kok kadoan kono. Wis saka kadoan. Ana saka kadoan. Eh kurang adoh, kurang adoh. Kurang mundur. Ana kana-kana. Lho kok malah rono. Kurang adoh, kurang adoh. Kok palur rono, kok palur. Eh. Kene kok palur tok bablas teko terminal kowe. Eh, rada rono, rada rono. Rada rono, eh, coba saiki Mas Yuda kok kono. Nggih, kula. Mbak Eka. Mbak Eka. Ayo, Mbak Eka? Nggih. Yeah. Dalune iki pancen tamune oke sing kepak. Luar biasa. Mbak Eka. Niki termasmu mbayek. Wis ngopo? Wis metu. Wis lebokno. Lho. Eh, sing koyo ngono mang lho. Ngono lho. Pengen anu. Pengen kaya Mbak Eka. Iya. Iya entang kok. Mbak Eka. Alah lah nrimpet di kabel. Wong wong sing nrimo. Mbok yo wis. Kowe iki apa? Lah. Kowe iki ngopo? Mbak ya cangek. Niki kok wonten manusia berupa naga niku? Piye? Menungsa rupa naga. Ngenyek sampean, ngenyek sampean. Iso nyembur ngono. Lho, padha karo ngarani mondol mrongos. Kamu kok mondol ki gak mrongos. Aku ora mrongos. Lah nyapa ra iku sing kemunduren. Eh, ning kudune Kang Mondol. Najan Rika ki wong mrongos, ning kudu mondol kok Rika iki lho. Rika ki kowe. Lho, aku Rika, aku iyo. Mondol. Dudu Rika. Ora maksudnya ngene lho, Ndol, karepe. Eh, marmut tak kandhani. Jamong angel. Mbak Eka kuwi rak saka Banyumas. Iki kan Banyumas. Banyumas ya. Tirta Kencana. Ya bahasane iki mengapak nek Rika iki kowe. Lah nek aku nyong. Aku mondol. Lah jare iki kowe Eka kok malah ganti nyong. Astagfirullah. Ngene. Maksudnya iki nyong kowe Rika, ngono lho. Mosok wong lanang jenenge Rika. Ngene iki gak paham ngene. Ngene karo aku Mbak, karo aku. Sampean nek aku nyong, nyong. Rika kepriwe kabare? Rika sehat, lah nyong. Lho, iki yo padha wae. Kuwale. Jare sampean nyong, sampean milih nyong apa milih Rika? Aku nyong. Lah aku. Rika, aku Rika. Rika sama nyong iku kudu sing rukun. Eh, jarine Pak Ratno ki bintang tamune ki jenenge Eka kok malah nyong. Wis kowe caloro mulyane. Wong kenceng lure sira kok. Rika iki kowe, karepe iki kamu. Kamu kuwi. Kamu kuwi Rika. Kamu Rika, kamu Rika. Oh, mondo, saya, mondo saya, Rika. Saya ya. Nyong. Kamu Rika, saya. Ya, saya. Iya nyong, yo. Mripate lho ngene apa? Wah, iso mripate tekan pabrik. Lah iki delesep-delesep ne kok. Ora emane man. Lah gregeten ora mudeng-mudeng. Jane teyeng apa ora sih? Ngadepi seorang wanita, menghadapi seorang perempuan wong wadon sing ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu gring kaya ngene, awake dhewe kudu njogo adat ketimur. Nah. Contoh Mas Toto. Krama Subasita kuwi. Contone piye Mas Toto? Contoh. Nah, coba. Mbak Eka. Wonten dawuh Cak Yuda. Dangu mboten kepanggih panjenengan pripun kabaripun panjenengan? Oh, inggih. Alhamdulillah kabaripun kula sae. Napa saestu panjenengan kabaripun sae? Nggih, sae saestu lho Cak Yuda. Eh, sae sae panjenengan tindak mriki kale sinten iki, Pak? Wah, kale adek kula mbok jenengan ya pinarak. Oh, cedak kene lho. Jenengan ngoten. Aduh. Sampai banter sampai muni matus.
Lah piye lagi jenenge wong Jawa adat ketimuran tata krama sopan santun ki ngedoke panyendu lho. Piye ta kowe ki wong kenalan iki biasa kene dadak nganggo ngene-ngene barang. Lah nek jenenge wong iki nang kelagiane dhewe-dhewe. Lho iya ta. Mbak Eka. Mbak Eka, dalu menika pancen sampeyan wis diarep-arep ya yo. Alhamdulillah. Mas, Mas, sampeyan dalang dhewe ning kono lho. Rusuh ya. Sing diundang ki Mas Bayu, sing ditanggap ki Mas Bayu kanca sinden rombongan abdi komplit. Kowe ki nunut. Lah wong dinunuti kok dirusuhi ae. Wong nunut kok nundung sing di omahe. Nek ra wong gendeng bahane kena dinunuti apa ora? Kena dinunuti apa ora? Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Takut, Mbah. Ora kena dinunuti. Takut, Mbah. Dalang ning kono. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Mbah. Nek jane dinunut ten puskesmas takut, Mbah. Nunut ning puskesmas apa arek disuntek? Suntet. Ah beda karo kono karo kene beda. Iya, iki anu duwe anu kok lelekan seneng-seneng. Suka pari suka. Nggih. Ya anu sik tetembangan. Aku tak nyuwun anu lelagon sing jumbo karo kahanan iki kula nyuwun nyidam sri. Loh, bawane pamit aku kaya empun medal. Mau wis. Mas, sampean bawa liyane gak iso lho. Inggris ngapalne anak 6 tahun gak apal-apal kok. Malah kono pisane langsung apal. Aku mah bareng karo mati bawa aku kaget. Oh iya ya. Wong tarung aduh, ngono aku. Diboleni ora apa-apa diboleni ora apa-apa. Sing nyantet ya kono dhewe kuwi ya. Ora, ora. Dinunguti. Sing kudune wis anu, wis krungu Pak Sarmadi to. Nggih. Sampun. Saiki balengno. Wis apal mesti. Kudune wis apal. Urung aku enak 6 tahun lho gak apal-apal. Kangel bawa kuwi. Ya tapi dicoba, dicoba. Dirungrung, digandrung iki antarané Mbak Eka karo awakmu. Nah, iya, iya. Ibakone ganti nggon. Masa. Aku kok silau. Pripun Mbak Eka? Napa? An mati lampu lho. Iki lho mati lampu blangkonmu kebanjuran lho. Ketutupan. Ora, kowe iki nggo blangkon kok kaya tokolan to. Mati kaya tokolan kacang ijo. Iki pancen aku nganggo blangkon iki, ndasku mingkus. Ya, kaya apa? Mau ngrungokke Mas Armadi kudune wis iso. Ayo. Apal? Pelok apa slendro? Ya pelok karo slendro. Mau wis dibukakne dalan, mau wis dibukakne dalan. Kok pelok karo slendro? Nek pelok, pelok slendro, slendro. Sing ning gone abah iki pelok karo slendro. Kuwi dudu dagelan yo. Eh? Laras iki lho dudu dagelan. Kowe paham laras apa ora jane paham laras apa ora kowe iki? Paham. Mas Pondol. Nggih. Seragen iki gone seniman. Lah, yen sasi becik ya to, kuwi nganti kurang-kurang gamelan, kurang-kurang karawitan. Kene iki cokekan klenengan. Hebat. Rungane kudu ngati-ati. Kene iki ya apese para demang-demang iki suarane apik kabeh. Padha kalih ngawi, Mas. Ngawi nggih kurang-kurang gamelan. Wah iya ta? Ya didoli kabeh. Cengengesan iki. Tak sungawat debuk. Ya ora atuk nesu. Sampeyan ampun nyepelekne Mas Mondol, Mas. Iya ta? Nadyanto Mas Mondol niku ala tanpa rupa. Sik. Wis ala tanpa rupa dan rai kuwi korak karek tenan. Piye? Mas Mondol enek apa? Niki kabisane sarwa saged. Contone. Lah teng griya niku mbuka napa menika pawiyatan? Kursus. Kursus kerawitan, pelatih kerawitan niki. Median. Cak Mondol iki. Mas Mondol niku termasuk dwija para brengengeng. Wow. Aku brengengeng. Aku ora nyono jebul Mas Mondol. Mas. Coba. Mulane ngarep ngejak ben apal. Mondol. Oh iya. Mas Spidol iki. Anu Mas, diganti Mas. Oh. Mas Dobel. Mas. Angel ya omong-omongane. Mas Dobel. Mas Mondol adalah pelatih kerawitan. Kerawitan. Bukteke. Seragen Karanganyar kuwi nggon kerawitan hebat. Buka saka Bonang ayun-ayun. Malah gampang to kuwi. Piye-piye. Nem-nemo luro cici rolu nempyong-nempyong balungan nututi roluro cilu moluro moluro cilu moluro nem lu mo nem roci nem molu nem luro lu ciro kong tepuk tangan untuk Mas Mondol. Hebat. Mas Mondol saya nopo saya saya monggo gak dibudake kayak mano berangkat no mayit toh. Ora. Ora.
paling isamu mau ayun-ayun, isamu mengayun-ayun. Loh, lagu riane ra liyane umpama jajal gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang. Loh, masak saka Bonang? Saka Bonang. Piye, Mas? Nem-nemo luro jiji rolu nempyong-nempyong gambir sawit dadi. Kaya meh padha karo ngarep to. Pancen gambelan rada mirip-mirip. Oh. Iya. Pamane Ketawang Subakastawa. Ketawang Subakastawa saka Bonang. Bonang neh. Bonang. Piye? Nem-nemo luro jiji rolu nempyong-nempyong. Kok sampe padha ya? Panjen yo ketoke kaya padha-padha ngono lho. Kawane anu Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi saka Bonang. Lho, Bonang neh. Piye? Nem-nemo luro jiji rolu nempyong-nempyong. Kok abah kok. Ayo, coba bawane. Mosok nang ndek kuping bengok banter ya. Sesuk blangone dicopot wae ben kita. Nggih, copot ta. Saya tahu, dicoba lagi itu canda sih. Yo, coba dibaleni situasi yang mau bawane. Yo. Pamit aku. Alah, alah. Pamit aku kok pamit. Urung-urung kok ya pamit. Kok tak suwawat keprak lho. Ayo. Urung-urung pamit. Ya tutuk ya, Mas. Mas Bayu bagus. Iya. Pamintaku. Pamintaku. Oh iya, Ding. Pamintaku. Mas, sik nek arep nembang ki mbok yo leh mangan ki dilepese, ora mbok kemu ngono kuwi. Nyek mangan jare. Sing mangan sapa lho? Lah kuwi mucu-mucu ngono kuwi. Lho, iki pancen cangkeme untune maju. Arep ngarani prongos kok ngandhetak sanga mangan barang mangan. Oh, terus cangkemmu ngono kuwi to, Mas. Cangkemku yo ngene iki. Roman, Roman. Iya. Nih, Mas. Nimas Sidoase mustikaning jagat mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu yai ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnan ki ya mung kanggo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wani apa ta Mas ngomongno dhewe iki tak warai tak warai cuwepete karo santeke sisan. Ya, lho Roman aku bretek kae kene lho rangkulan sing mesra. Alah, malah kaya nuntun wong picek. Masak Roman ngono. Lah piye? Ayo. Ano. Atut runtut tansah reruntung. Alah, alah diarep arep nyapa? Arep nguyuh. Jenenge Roman iki yo dipangku barang. Oh, ben ketok mesra. Ben ketok mesra. Kaya Gatut Kaca Sugriwa. Eh, pergi ke mana? Pergi wae. Sugriwa. Pergi wae kok pergi ke mana? Ayo lanjut. Nano neno. Neno neno. Eh, lah lah. Cakepane iki lho. Cakepane. Ayo Mas Dobel. Mas Dobel. Yo. Ing sarina sawe ngene sirae apik mbok tuku piye kok mung apik ora ora nggo apa nang oman duwe papat tok Kakang opo yayi jenengan tresno sekali kula saestu Kakang tepung gelang anggonku golek sliramu teko papan kene lagi iso ketemu iki dadi apa guyune iki urung-urung kok guyu aja guyu guyune rol rol alus iki guyune saking senenge lho saking senenge yo ora ngono to iki kok nah yo wis wis aku tresno banget karo sliramu yayi aku tresno banget karo sliramu yayi saestu Kakang iki jane guyu edan kok iki rol iki saking senenge. Yo lanjut. Nano. Datan kinggang sarambute. Hey. Sarambut. Oh, sarambute. Datan kinggang sarambut. Hup, ngono lho. Aja mbok klerokne nal, awas ngono. Datan kinggang sarambut. Hup. Aduh, aduh, aduh. Ora nganggo. Datan kinggang sarambut. Wis. Nah, iki lho. Datan kinggang sarambut wis aduh aduh ora hup ora wis datan kinggang sarambut cep ah wis cep ayo datan kinggang
sarambung. Wah. Pun aman iki wis gak mungkin. Alah bablasen apal kalau kareh trondol. Iya. Cep. Kok ijik meng ra iso ketutupan. Lanjut. Lamun aduh caketing ati. Lanjut. Yen cedak tansah mulat sita asih turu. Tuhu kok turu? Ya, tuhu. Tuhu nek wis entek wong terus turu. Oh iya ya. Lunyu cangkeme. Iya. Iya. Pindo. Pindo mimi. Rusuh ya marai. Iya. Pindo mimi. Mak marai. Ah, yo yo ora ora. Pindo mimi hamimi oh. Amin tuno. Eh? Amin tuno kok amimi oh. Mimi mintuno ya cek butuh mimi. Oh iya. Pok ora. Ayo. Ya. Hayu ni mas bareng ana tapi wajib. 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 Wajib pun nyapa dadak nganggo wajib iki lho. Aku mari kulino ngaji lho. Jadi ngaji sak oyot-oyote. Ngaji sak oyot-oyote. Lah wajib memang apa? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat. Jenenge? Jenenge kul kolah kubro. Weh. Dadi nek wajib? Wajib. Weh weh weh. Senep. Senep. Weh. Ya ape. Situasi beraya. Cengkok cengkok sabar gelap. Yo cengkok anyar. Yo nyidam sari. Oke. Okay. Baik Kasuranti mengko dibablaske tembang kangen sing nembang adik wedok Mbak Dini. Ini nyidam Mbak Eka ini. Mbak ayo Mbak. Apa mas liramu sekar melade aku kumbangi dam sari.
Lagon ilir-ilir. Nggih. Kalian nyuwun dipun terjemahaken. Ilir-ilir. Nggih, saking Masno, owner bakso DPR Tanah Abang. Wah. Menika wonten wajibipun Rp200.000. Alhamdulillah. 100 Mbak Eka. Nggih. Matur Mbak nuwun. 100. Ayo Mas Yuda. Cak Yuda ayo cak rezeki cak. Cak iki kok sembah nuwun Mas Bayu nggih. Pak no yo salahe dhewe to. Mas Pondok. Nggih. Ha iki diwacane. Sepi. Piye to iki? Yo iki lho wacane piye? Bisa maca apa ora kowe? Genah iki lho. M A M A T U T U mateni R kuwi lho. Matur. Ha. Nuwun. Nuwun. Masno. Kulo duwe dereng. Alah. Ora enak kata. Ora enak kowe. Ngresake ilir-ilir. Ilir-ilir tandure wasumi ilir kang ijo naya. Sengguh temanten anyar niku duwe karep anu Mas Yuda gugah-gugah karo sing padha ilang gregete. Ayo padha ngelilira, ayo pikiranmu padha gumregao, elinga karo tanggung jawabmu. Kowe isih joroyo-royo tegese isih enom ibarate kaya tandur sing lagi sumilir. Aja padha ketungkul enak kepenak kaya dene manten anyar ngoten nika Mas Yuda. Nggih. Bocah angon penekno blimbing kuwi niku mengko karep
isih enom padha wani ngrekoso dhisik. Ibarate kaya wong menek blimbing. Blimbing niku rak lumrahe lingire enter 5 ta Mas Yudha? Nggih, leres. Tumrap wong sing agamane Islam manembah 5 wektu padha tindakno aja nganti digotangake lan ditinggal. Nggih, wajib. Lunyu-lunyu penek nadyan upama 5 wektu niku wau dianggep rekoso kudu dilakoni. Mergo nek wis kulino lan mapan ora rumangsa rekoso, ning malah rumangsa dosa yen ora nglakoni manembah wajib 5 wektu wau, Cak Yudha. Nggih. Kanggo masuh dodo tira ngerti ya, manembah 5 wektu niku kena kanggo masuh jiwa ragamu utawa ngresiki jiwa ragamu. Dodo tira kumitir bedhaing pinggir. Nadyan uripmu dhisik kuwi kebak dosa paribasan mau 5 wis ditindakake kabeh. Nek yen kowe gelem manembah nampa pituduhe agama, mongko tok andemi lan tok lakoni kanthi tumemen, kuwi bisa kanggo masuk jiwa ragamu sing reget, sing diibaratake dodo tira kumitir bedhaing pinggir. Terus anu yung damana jlumatana kanggo sibo mengko sore. Ya kanthi kowe nindakake sekabehing piwulange agama sing tok rasuk lan tok tekuni, tur gelem ninggalake sing dadi larangane agama lan kowe wis mertobat. Tegese wis eling yen menungso kuwi mengko bakale sebo ana ngersane sing gawe urip. Ya kanthi jiwa ragamu sing dikumbah resik kuwi mau ing mengkone kena kanggo sebo ana ngersane Gusti Allah. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane ya surak surak hayu. Mumpung kowe isih enom, isih padang polatanmu. Mumpung isih jembar kalangane, mumpung isih jembar serawungmu lan isih tangeh gegayuanmu ya surak surak hayu. Tegese kowe tumindak sing becik, sing piguna tumrap wong liya kaya dene Pak Ratno niku Mas Yudha. Nggih, leres. Nggih. Sugenge kebak lelabuhan karo sapa wae. Leres. Mula tembunge surak surak hayu sing jenenge wong surak niku rak bareng-bareng ta. Nggih. Ndongake rahayu slamet sugenge Pak Ratno sak kulawarga. Leres. Lah niku. Wah wah mengku falsafah ingkang inggil banget nggih Mas Bayu nggih. Lelagon punika. Hebat-hebat. Para wali rumiyin siar ya lumantar tembang lan wayang. Leres. Cak Yudha. Dawuh. Gandeng Pak Eka Ki Piyai saka Ngapak Banyumas. Nggih. Kula tak nyuwun eling-eling Banyumas Pak Eka ben bawoken. Bawa engko sing ngendang Mas Pandu. Nggih. Okay. Engko sing sesindenan Mbak Suci Ovita Dewi. Oke, okay, oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Enek dapukane saiki. Pripun? Cak Yudha anu napa niku tak dapuk dadi Werkudara gentenan karo Mas ini. Anu trondol. Sampe ta? Sepedol. Dobol, Mas Dobol. Nah, bener. Mas Dobol. Yo, nggih, nggih, nggih. Raden Harya Werkudara. Saiki anu golek properti anu. Oh, nggih, nggih. Kuku. Kuku. Werkudara apa ya ora? Lah, lah, mosok. Kuku Werkudara seneni gurune kukune diketoki yo. Ya loro dienggo kok siji-siji. Lah nggih. Werkudara kok didung kuwi lho kukune. Kuwi golek kuku dhewe to. Mas Yudha se, kuku Mas Yudha ayo. Bar di setrap gurune niki lho kukune diketoki deh. Yo, Mas Yudha. Raden Harya Werkudara. Nyata lamun satria jadi pati. Nimbali Mas Yudha ki ora gelo. Mboten gelo. Penyanyine bagus. Iya. Pinter. Nggih. Dagel ya oke. Sembodo pokoknya. Tausiah ya oke. Tausiah oke apa-apa oke. Dadi Werkudara ya hebat. Hebat, gagah tenan. Ayo genti kae. Sijine, sijine. Iki sing rupane kaya wong tipes iki. Monggo. Ya Cak Dobol. Kukumu. Kukune iki lho ndi? He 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 he. Kukune saru. Sik sik sik. Ngeten iki pripun to Mas? Ora ya saru. Yo saru. Saru niki. Saru iki. Eh, Werkudara ning kene ra ngono. Tontonan kebak tuntunan tatanan kok iso saru iki lho. Ayo. Nah, ngono. Kuwi gedawan kegeden ngono kuwi. Eh, kok ora dadi untu lho. Ki Werkudara ya ora cakil.
Ya. Gerenge. Ah. Ki Werkudara. Werkudara suarane gedhe gandum. Ayo. Iya pancet dituntut sik, dituntut asdu ala ilah. Iki ora Werkudara. Apa? Apa? Werku piye? Oh iya. Ayo kene rada maju kene. Maju rene, maju rene. Yo, Mbak. Yo, sing gagah, megagahe sing ngombo. Ki kurang ngombo iki, kurang mene ne. Lah, rene sithik, sithik kas. Kurang ngombo. Ombone, ombone ben ketok gagah. Katokku suwek. Ketatap kena untu. Maksudnya ben krungu mik. Yo. Praga. Lah nek malah kaya kongkang. Apa nek Werkudara kok iso? Werkudara kok nayub lho. Jane sing bener iki sing tiwung jere canjake kok nombo. Ya nek ya sing gagah. Secukup, secukupnya. Sacukupe ae lho. Sacukupe. Tak kira sekupi. Ayo, sak sekope. Ayo. Sacukupe. Praga saga. Gagah. Kile ya karo munggah masa gur ngono kuwi tok. Capeng barang lho capeng. Ya, capeng. Hitan. Jare kaya gambar korek dreser. Bang ajat. Jane menungso apa to? Dadi Mas itu ora isa kowe iki. Apa-apa ora bener aku. Nyawang wong kuwi yo senep aku. Ayo. Nah. Iso aku. Ayo. Ayo. Gagah. Ya balani ngene. Prakasa ge. Cakil. Eh, Werkudara ya dudu cakil yo. Apa enek Werkudara kok cancik. Sing gagah. Ayo sik, yo. Ora iso ya diam. Begagah. Ya, ayo tangane sing arep. Tangane. Sing nah wes yo coba. Nah kalau Werkudara lagi. Hop lah, hop lah. Nih saestu nih apa nih lagi? Lagi. Karomaturi. Werkudara gue aku tuh gagah. Terus iki lagi yo aku tuh ketok perkasa. Perkasa. Oh jangkrik. Werkudara kok nesu. Gudeg tok. Eh. Gudeg wah kok gudeg tok. Loh, Werkudara niki lho. Nggih bener nek Werkudara niki gudeg tak. Eh. Ya panu kadas perang kumpul. Ngawur wis mari yo. Gudeg wak. Simber dedet. Iki ngapa? Simber dedet. Iya. Jadi gudeg wak simber dedet. Gudeg wak kok gudeg wak. Gudeg wak. Ya. Yo. Dedet. Wah, kok ya pantes lho Werkudara. Lah, sayange mung sitok mboten damel rairan. Oh iya. Aduh kok kelali. Aduh kok lali sak plengan to Werkudara kok tanpa rairan. Nah, apik. Yo. Iya. Yen ngendika. Werkudara kok nyanyi? Eh, kowe iki Werkudara kok kaya ngempet ising. Kowe iki nyapa? Oh, apa? Dasku panas. Kok panas iki? Panas apa? Ira-ira kowe apane aku ora eruh. Ndak meng jane gak iki. Jane gak piye to? Jane mang gak panas iki. Lah terus iki kok malah panas. Tahan, rapopo. Ya Allah. Apa enak, Werkudara kok, ya Allah. Apa enak. Lanjut, Pak Ika. Pindah kundur. Ya Allah. Paring ono kuat, ya Allah.
Dasar satria prawira. Cita, enak apa nih toh? Jupuk nih loh enak. Enak apa nih tendol? Enak apa? Abunnya toh, enak apa? Jangkrik abunnya presker no. Kelakuannya sopang ini emang. Sopang aku ya raro kok, aku ya koncomu kena ngadek bareng mang loro kok. Aku percaya weh ini koncomu gak mungkin. Gak mungkin. Oh, ini emang kan yang gini. Nah, iya. Terus tak tinggal jogetan. Tak tinggal jogetan. Nah, barang aku mau jipok no. Tak jipok. Mau gono ning dasku. Dasmu. Lah kok panas. Iya, berarti siapa? Loh, sing nang kene iki siapa? Ya kuwi. Oh, iki. Loh, ora mungkin. Ora mungkin. Ora. Nyapo? Hah? Ora kok iso. Kono ora katut. Lenggur loro iki lho. Antara. Ayo, tak loro sut sing iki. Pendak-pendak kok ngene iki. Ya dilapi. Ora pengalaman blas. Oh iya. Kowe koyo alammu ngene iki lho pengalaman. Lah pengerten. Jenenge kanca ya. Jenenge kanca ki yo ngene iki. Wes, ilang ta? Wes. Ya. Alhamdulillah. Malah ting tercep. Eh, diratake. Eh, malah mbok ratakne. Maune kene tok malah teko kene. Ya bae gak antuk ya bae gak. Sirahmu ben gak masuk angin. Nyapa? Ben gak masuk angin. Terus? Ya sirahmu ben gak masuk angin lho maksudnya. Aku ngrasane mek senep aku. Lah iya. Ya Pak, ya Pak. Kon. Lho, heh. Lah kukune mbok pangan. Kuku. Iki mau kuku. Kuwi kuku ya nyok. Kok diploki lho. Ngene iki lho lali aku perkara ndasku kaya presker lho. Ngene iki lho. Nyapa? Sing mari aku lali perkara ndasku kaya presker iki. Kowe iki apa? Kok kuwi. Iya Pak, ngatur tuh kayak gara-gara dikaya perasaan mari lali kuku sampe tak pangan. Dasar satria rambe jadi ramah ramah. Siap-siap teko moto. Aku iki ngempet. Yo yo leren gede sugeti Pak. Eling kula kula eling. Maka ayo Gunungane Senapati. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Por
Jogetan Banyumasan seger. Oke. Khasanah budaya. Leres. Ini yang wajib kita banggakan terhadap budaya kita Indonesia nggih Mas Yuda. Oke. Ayo, negara ngendi sing duwe budaya hebate kaya negarane dhewe niki. Beraneka ragam, warna-warna, apik kabeh. Oke. Nggih ta. Nah niku awake dhewe dadi ngerti, oh cara Banyumas iki kaya ngono kuwi ta. Leres. Mbak Eka sinau, oh cara Jawa Timur iki ngono kuwi ta kaya Mas Yuda iki. Nggih. Hebat-hebat. Sik, aku tak nyuwun tulung kira Mbak Eka Suranti ta. Nggih. Saiki genti Mbak Eka Prihatiningsih gen ngancani panjenengan. Wah. Ini dong Eka, kini, maka Eka kuadrat. Iya. Maka Neng, nolong, maka monggo, monggo, do Eka aturan beriki Eka nyanyi penontone pun ngantosi bal beriki deh Mbak Eka, Mbak Eka Eka monggo mriki penontone pun ngantosi monggo mriki nggih Mbak Eka oh Mbak Eka oh Mbak Eka Mbak Eka yo Mbak Eka ngopo? Iki arek nyapa? Iki ngopo? Aku arep koyo awakmu ngono lho. Tapi ora iso. Ora jelo-jelo wae. Ora iso kok ngengkel. Ben to Mas wong manis e koyo ngene kok njurket mau disia-sia terus aku ora trimo lho. Ana sing perhatian karo kowe dal ternyata. Iki jodhone ketok. Lah nggih manis e koyo ngene lho biyang panjenengan kok sajake sak wiyah-wiyah lho. Ora kok sia-sia ora. Wong rupane koyo ngene. Manise. Alah. Kaya ngono lho panjenengan. Jawine nek Kak. Kaya ngene bagus. Alah, alah, alah. Ditong tak dene tetang to ding. Tak dene tetang to ding. Tang ding tetang to ding. Tang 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 keng. Ya. Baguse kaya ngono kok njur di sia. Awakmu ora trimo tenan to? Ora trimo wong awakmu rung kirim lho. Ya bener aku ora kirim kok. Mbak Eka, dalem piye? Niki sewanten ngene. Pak Ratno nek njenengan arep ndongake apa karo mantene? Nggih. Wong saged derek ndedonga lho, Biyung. Ngapa? Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng temeka puputing yuswa. Amin. Kancenan putra ingkang soleh lan solehkah. Ya. Amin ya rabbal alamin. Aku yo pendang tularan. Oh ya. Aku bawa. Lah wis no wis entuk jodoh. Iki. Ya ben kaya aku karo awakmu ya mantene. Iya, oh nek lahir anake bayi oktopus. Apa ae kok ora anake kaya gurita. Lah kok anake kan ndeke kaya aku. Lah ndese kaya iki paning krendil kae. Ya aja nyepelek. Okay. Jalmo tan kena kinira. Jalmo tanpa kinira. Piye to piye lah piye? Diri Lucy ya to. Diri Lucy. Diri Lucy. Apa to Mas maksudnya? Mate mbak aku giri lusi gitu tapi oh, orang ngerti aku malah seneng kalau Mas Mondol ini misal aku pas belonjo nggih kan payahnya lak panas-panas gini pengen ngombe es Fanta timbang aku dadak tuku jegol Fanta lagi takon mangap jegol ngono masih iso iki untungnya sanggup bukaan botol kok jari mau diomong merongos orang manfaatnya ojo ojo anu ojo cilik ati merongos kuwi malah anu lho upama duwe omah aman. Lho, lah kok sakit, Mas? Kok sakit? Tenan. Oh, liyane do kemalingan nuwun sewu nek sing untune iki merongos kuwi Mas Mondol kuwi aman. Aman. Maling arep mlebu to. Nggih. Niliki sing duwe omah kuwi jek guyu. Ora sida nyolong lunga. Nggih, nggih. Dikirane jek melek. Iya. Ora merongos masalahmu kuwi manfaati. Wong ngene iki untunge niki manfaate akeh kok. Iya. Apa ae Mas manfaate? Lho, kena nggo garu barang. Iya jodoh suruh tau, putu kok gue garu. Sik, niki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu Madiun Ngawi. Siap. Katur tuan rumah Bapak Suratno, semoga semakin sukses, semoga pengantin samawa. Saking nasi kapau Ponorogo, CV Reok Properti Ponorogo. Weh, Reok Properti. Reok Properti, nggih. Ya anak-anak lu wis tau di Bali awak dhewe. Nggih, mate. Wonten wajibipun Rp150.000. Ya kene iki bagiane Mas sing duet sapa kuwi sing duet
Kula kalih Mbak Eka. Ya Mas Mondol, ya 150 Mas Mondol. Mas Mondol. Lah, apa apik ra kaya Mas Mondol. Rezekine. Nggih, rezeki. Alhamdulillah. Mas Mondol pijite pira? 150. Sing 100 Eka. Sing 100 Eka. Sing 100. Makasih Mas Mondol. Sing 50 Mas Yudo. Kene. 50 Mas Yudo. Wong kuwi kudu kulino amal. Amal jariah. Wong kuwi nek kulino amal swarga. Swarga, sedekah. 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 Lah iya. Lah iya. Aku mare ra tau sedekah. Ya jane lesu. Lesu. Yo, diaturke sik. Siap. Mediun Ngawi. Monggo aja yo diraceki. Monggo. Duet Mas Yudo karo Mbak Eka. Monggo. Yo. Madiun Ngawi Cak Yudo. Oke DEK, kita bergoyang malam hari ini. Iya. Asik. Iya. Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke biyen aku duwe pacar anak Pak Tukiran bakul pecel ono ing pinggir prapa. Kuda lumping kesumpah doi. Yen aku kangen karo seliramu tak sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo seliramu potomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak baten saben dino rasa bakal ilang potomu neng atiku. Apa kowe ra krasa tak baten saben dino ra bakal ilang jeneng Terminal Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakalan aku ngelaleke biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ono ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Asik. Kudalumping
kesurupan. Iku kota lumping, kalumping, kalumping. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Opo kowe ra krasa? Ya sayang. Fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa? Tak baten saben dino ora bakal ilang jenengmu neng atiku. Wih, da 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 da. Mbak Eka. Nggih, Mbak Eka Suranti. Nggih. Jumeneng sik kene. Eka cilik sing nembang. Dikendangi nek jam-jamane pas entuk saweran. Wow, wow, wow. Eka, sini Pak. Siap, siap, siap. Terminal Madiun. Iya, Kak. Terminal Madiun Ngawi. Asik. Gondolanku. Ora bakalan aku ngelale. Oh, Seket. Kak, iya. Hebat, Pak Eka. Enak. Ayo, Mas Ida. Penari ya, Mas. Ayo. Kudu pas lagi, ayo. Ayo. Apa kowe ra krasa tak baten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Oh, wah, Pak. 50. Hebat. Eka cilik, ayo. Kula. Terminal, ayo Mbak Eka. Terminal Madiun Ngawi dodolanku. Ora bakalan aku telah jogetmu piye? Coba jogetmu piye? Ayo. Terminal Madiun Ngawi kenanganku. Ora bakal aku ngelalek. Yalah enak. Arep jogete kaya kebo mubeng kaya nggih. Gawe gula Jawa nek. Yo 50. Ora kebo ta. Ayo gudel. Ya ora. Lah iki ayo. Aku iso. Ayo. Eh, Pak. Iki. Ya, terminal Madiun Ngawi. Sing kedolanku. Ora bakalan aku ngelalekke. Rapas. Ora pas. Disian kowe. Ora pas. Ora pas. Baleni, Mas. Oke. Oke, baleni. Anteni sak dadine pokoke. Terminal Madiun Ngawi. Asik. Ora bakalan aku ngelalake. Telat. Ya, krik pasno to ndak? Contoh Mas Yudho. Contoh iki lho, contoh. Sawangan. Lah wedding. Iki lho contoh iki, sawan. Ayo, Mas. Terminal Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi. Sampun, larine pun sampun pecah, sampun. Wah, wis bener. Mas Modho, wah. Luar biasa. Luar biasa. Mas Modho. Nggih. Luar biasa. Iki mau jeglengane wis pas. Nah. Alah, pas jeglengane wis dites entek. Alah, engko kapan-kapan nek petuk. Alah karepmu. Enek dhuwite karepmu, ora yo karepmu. Aku kadung lempok akan ngene-ngene. Mesunan. Makasih Mas Yudho, Mas Modho. Siap. Ketemu ning Pathet Sanga nggih. Siap. Ketemu ning Pathet Sanga bangune. Oke. Okay. Padha.
aglar kang samya sibo pindara bengkang samudra kadya pandreng pusaka.